bojoku cek bukaan kan. Keren. Lah ya ki krungu apa ora wong iki? Kira genangan yo Ora-ora iki omah etane iki lho. Lah ya iki lho Mas iki lho. kan udah angin. Iya Iya, lho. Nenek pring nang kono kan. pringnya batek Lah ya ki pringe jadi gatek piye? ya tapi nek wonge ora Neng omah sing ora. Jare wonge Mas ya. Kena kopo iki. Lah ya ki krungu apa ora wong iki? Kira genangan yo. gak omah etane iki lho. Lah ya iki lho Mas iki lho. Kan